ngerti to, aku duwe kepinteran nyolong. Wis rasah njaluk, wah colonge kayangan. Angel sole kayangan kuwi rapet-rapet to kaya apa ngreng sangu linggis. Arep babah kaya mbiyen. Ora iso kayangan kok dibabah ki ora iso. Setro, aku mangkel iki rada Truk. Mangkel piye? Wis aku lara ati aku. Karo ngendikane Bathara Guru sing tledhak-tledhok ning bareng tekan pungkasane padha kok nyocok nang rasa. Gong, iki dewa lho. Wis ngerti aku apa ngene bakul bakso. Aja kurang ajar ora sak penakmu dhewe. Wis men. Arep dewa iki nek sak kepenake dhewe bapak kok nyembah. Aku ora entuk. Aku ora mentala, Tru. Gendok blegunduk suaru gembel. Sumarante sumarante hawela hawela. Pancen kurang ajar tenan cah siji kae. Bapakne raya-raya tekan kene kok le nyeluk Semir. Mbok ya Bapak Semar. Bapak Semar. Wilujeng Pak rawuhipun. Ah. Ah, ah, ah. Wong tuwa dibasani karo anak ki rasane neng ati kaya disiram tirta wayu sewindu. Rung adus kok, Pak. Sing ngomong rung adus apa? Iki mau kok arep siram. Atiku rasane kaya disiram tirta wayu sewindu. Anyes. Oh. Slamet tekaku, Dole, Bagong. Aku ngaturake pamujiku tampanana ya cah bagus. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Amawa ana kabagyaning gesang kula. Bapak, pripun prayogaaken nggih, Pak? Iya, iya. Ya ming aku gumun kowe iki dadi anake Semar kok. Seprana seprene manggon ning kene kok lincak ora ganti-ganti. Nganti mbok tembel nganggo blabak kaya ngene iki. Nek pancen ora duwe iki nyuwun karo bapak. Mesti tak golekke utangan. Padha wae, Pak. Urip ora arep ngebot-boti karo wong tuwa. Prayogaaken anggenipun lenggah Bapak Semar. Iya, ora kurang prayoga tole. Kamas. Kamas Nala Gareng. Waduh, jan. Biasane nek nyeluki tekle ngono. Ki kok Kang Mas Nala Gareng. Tata krama etok-etoke wonten Pasewakan Agung. Kang Mas Nala Gareng winantu ing Suka Basuki. Rawuhipun Kang Mas. Pangestumu, Dik. Slamet tekaku. Aku ngaturake pudya pangastawaku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah Kang Mas. Iya, iya wis ora kurang prayoga. Kang Mas. Kang Mas Petruk. Wilujeng rawuhipun Kang Mas. Wah, anteng atiku, Gong. Ayem anteng. Heeh. Aku tok basani iki kaya anguk-anguk lawanging swarga. Mbok gek mati. Lho. Tegese iki ayeme atiku prasasat kabagian kaya anguk-anguk lawanging swarga. Mengkono Kang Mas. Slamet to, Di. Pangestumu. Wilujeng Kang Mas. Prayogaaken ya, Mas. Ya, wis ora kurang prayoga. Sabar, sabar sedhela Bapak Semar. Mboten wonten gangsal menit tumuli menika mangke unjukanipun medal. Iya, iya. Ya, wis aja kuwatir. Dadi ayem rasane bapak. Bapak kuwi mlaku saka Karang Kadempel, saka kelurahan tekan kene. Nek sing jeneng wong tuwa ki rak ya mesti ngelak. Sami, Bapak. Kula nggih ngoten. Ya mung sing dadi kagete atiku, Bagong. Kowe kok dadak menehi undangan karo bapak. Dina iki kon tekan omahmu ki jane eneng apa? Malah tekaku bareng karo Gareng karo Petruk ki apa kakang-kakangmu ya tok wenehi undangan supaya tekan omah kene. Pancen leres mekaten, Bapak. Wonten atur ingkang badhe kula unjukaken kathokipun Bapak. Basa ora pethoe gayane basa. Badhe kula unjukaken ngersanipun Bapak Semar. Bab apa? Ngaten, Bapak. Ingkang sepisan sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Diagung Pangaksami dene kula mboten ngaturaken tata upacara ing kaprajan. Dhateng Bapak Semar, upamiya ai. Upamiya Bapak menika rawuh menika kula ngertos badhe rawuhipun tabuh pinten, kula badhe nyawisaken bandosa. Oh, kurang ajar tenan. Kereta kencana. Apa duwe? Kere kok kereta kencana. Ayo saura-urane titian apa-apa Bapak tok pethuk nganggo apa to apa. Badhe kula pethuk mawi titian kula, Pak. Saha nyawisaken Herminakata, Hermawar. Hah? Hermawar. Herminakata nggone Ndara Dursasana. Hermawar kinarya amijiki ampeyanipun Bapak Semar saha amijiki ampeyanipun Kamas Gareng kalian Kamas Petruk. Weh, wis rasah werna-werna. Sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu slamet ki wis ayem atine. Lho. Lha pinanggih slamet teng pundi, Pak? Sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu saras ki wis apik. Berarti nek niki slamet ana hubungan karo saras. Wah, wis goblok banget. Saras ki waras. Oh ngono panti pijet. Utuh. Terus slamet ki wilujeng. Ngono lho. Nek kira-kira ora iso basa ora usah basa, Gong, malah bingung bapak engko. Pripun, Pak? Ya tata kramane. Ya wis ora usah dadak werna-werna. Sing baku bapak wis tekan kene iki aku wis seneng. Mekaten, Pak. Lah saiki aku tak takon. Monggo. Kowe iki jane arep ngopo kok dadak nekake bapak? Wah, mboten mungkin, Pak. Mboten mungkin kula tegel nekak bapak. Ngrawuhke bapak ana ing kene iki karepmu piye? Ngene, Pak. Ah, wis rasa basa wae, Gong. Oh ya basa. Mekaten, Pak. Niki kan ora kaya wong muni basa kok niki kan. Menika kan, ah menika ora sanggukan. Engko ngelak ora. Menika menika kok ping pindho? Sagedagan menika ya apik. Ah, titi wanci menika, Pak. Menapa to sebabipun dene kula ngawontenaken pepanggihan keluarga. Keluarga ageng Bapak Semar Badranaya. Heeh. Kula caosi prisa, Pak, niki kan pun meh habis masa bakti kula. Ngono. Nggih, Pak. Ning kanyata, heeh. Kira-kira sasi November niku pun entek, Pak. Heeh. Pun telas masa bakti kula. Lek kula udu penemu uron dhateng pembangunan padusunan Pringapus mriki. Lah terus niat kula niku ajeng neruske perjuangan kula, Pak. Perjuanganmu ing babagan anggen kula ngesuwi para kawula sak padukuhan ing Pringapus. Menika badhe kula terasaken namung keramikipun dereng gadah, Pak. Terasaken, bangun teras terusaken, dipun terusaken krana sakathahing para masyarakat kawula sak padukuhan Pringapus menika kanyata menika tasih setuju menawi kula menika tetep madeg minangka dadi kamituwaning padukuhan Pringapus. Ketitik kula niku mboten wonten mungsuhe, Pak. Iya. Ha niki sing kula pacak dadi mungsuh kula bojo kula, Pak. Oh iya. Supaya sah ing samukawisipun. Kuwi tegese lemu mranata para kawula kuwi apik. Ngono, becik. Dasare kowe ya srawung karo masyarakatmu, srawung kawu-kawulamu. Ya lah, nggih, Pak. Ning nggon tata cara apa wae kerepotaning masyarakat kowe teka. Ana ing kabagyaning masyarakat kowe teka. Masyarakat kesusahan kowe ngetok, masyarakat padha seneng kowe ya ngetok. Kuwi jenenge kowe srawung apik, mula ora ana liyane kejaba kowe kudu neruske perjuanganmu melawan Belanda. Ora. Perjuanganmu nggonmu nata marang padusunan iki. Mekaten, Pak. Nah, intinipun kula ajeng nyuwun pangestu kaliyan Bapak Semar. Tak pangestoni, tak pangestoni. Kaliyan nyuwun prabeya. Lho. Sing arep maju njago kowe kok kowe njaluk prabeya aku. Ngengeti bilih kula menika mboten nggadahi celengan, Pak. Iya. Ngengeti bilih kula menika ugi nuwun sewu tiyang mboten gadah ning dipercaya dening para masyarakat anggih kados pindhu pundi. Pundi malih kula tetep kudu maju minangka dadi pengayomaning masyarakat nerusaken dhateng pembangunan pedukuhan Pringapus. Niki ngaten niku, Pak. Lah, mula kula nyuwun dukunganipun, Bapak. Iya iya. Bapak kula pacak minangka dadi tim sukses kula. Iya. Ya, heeh. Sampeyan bapak kula jaluk supaya ampun tilem wit dina niki. Wong tuwa melek teko saka iki tekan sok November ora modar ya ning ya. Ayo aneh-aneh ora. Sambi nemplekke gambar-gambar, Pak. Oh. Lambangmu apa, Le? Yamaha 75. Lho. Sik sik sik. Sing jeneng pilihan kuwi mesti lambange bangsa jagung utawa bangsa pari. Kuwi mengku lambang dhewe-dhewe. Nek pari iki kesejahteraan pangan lan sak piturute ngono kuwi, ora kok Yamaha 75. Ha iki pemikirane wong ora cerdas iki kaya ngene iki. Oh, mergo apa kok gambari montor? Kita harus bergerak cepat. Ngono, membangun desa kudu bergerak cepat. Cek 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 dengan pemikiran yang lugas. Apa sebabnya aku ngomong kabar motor selah sepisan langsung muni Yamaha 75 kebule tekan ngendi-endi. Tegese kuwi nggonku srawung karo masyarakat iso tekan ndi-ndi. 75 wis dadi tembung terus T tanggap ing samuka samu barang lir. U usaha. Wong ki nek urip tanpa direwangi usaha ora bakal iso kelakon penjangkane. J jiwa besar. U usaha meneh, usaha wis ping pindho. H hasilnya akan kelihatan. L langkah pertama kita memajukan masyarakat. E inilah pemimpin yang luar biasa. M M M prei. Loh, M prei piye maksude? Mengasah, mengasih, mengasuh. Iya. Ah, ayo kita bangun desa kita. Wah, edan. Kowe ngapa ya, Mir? Tangane kaya ngepleki dara ngene. Ngepleki dara ora. Bapak ki seneng karo semboyanmu ki seneng. Ngono, dadi iki ora baen-baen, Pak. Mula aku ndek niat bangun desa. Nek ya kuwi apa sing tak lakoni bangun desa kuwi bukan hal lahiriah. Yang artinya iki lagune Rhoma Irama. Wah, nding sing tegese heeh. Kuwi ora sing tak bangun ki bangsa papan sing magrong-magrong terus bangun intimidasi. Lho. Intimidasi ki piye maksude kok? Pengairan lho, irigasi. Intimidasi ki pendekatan. Ah, nding. Irigasi. Heeh. Ora bangun perkara kuwi. Ning sing tak bangun kuwi lah batiniah, Pak. Batiniah. Heeh, batiniah. Bapak paham ora kata-kataku? Paham, paham. Mergo bapak nun sewu SDM rendah. Iya, iya. Dadi aku nek dadi pengareping dusun ki SDM tinggi ki nek omongan SDM rendah ki ora nyambung. Nyambung aku ngerti. Karepmu bangun batine para kawula. Bangun batine para kawula mergo pembangunan Lahir itu bisa terwujud karena batin sing wis padha manunggal nyawiji dadi siji. Ngono lho. Rukun, tentrem, gotong royong, manunggal. Nek susah ayo do gruduk marani kabeh, nek bunga ya ora dhewe gruduk marani kabeh. Kuwi mujudake ati sing manunggal. Nek atine manunggal, wong sak padusunan ki sayek sayeka apa, Tru? Praja. Praja sayek saeka praya. Praya manunggalake batin, pembangunan lahir bisa terwujud. Bener, Gong. Wah, seneng aku jan. Teka aku mrene iki tak kira nek ana rembug apa, biasane kuwi nek ngundang kakang niki mung nilih dhuwit. Akhire mengko nang kono, Tru. Oh. Iki lagi omong-omongan kok. Wah, cilaka iki. Aku wis wis omong sik. Ngono lho. Iya, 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 apik, apik, apik. Terus piye, Gong? Ayo kuwi mau. Mula iki aku arep mbangun batine kawula sak padusunan. Carane? Carane kabeh kudu tak klumpukake. Setiap saat tak tekankan. Bahwa ya nek kita itu satu negara. Iya. Sak negara. Awak dhewe kudu urip masinamatan. Awak entuke apa ta wong congkrah? Ha ta, Pak? Heeh. Dusunku iki upama ana congkrah, wis kecekel wonge, Pak. Weh, sapa sing marai sebabe? Aku. Lho. Kok malah kowe dhewe iki? Ning saiki wis tak suda. Iya iya. Wis tak suda aja nganti aku gawe congkrah. Mergo aku dadi pimpinan. Heeh. Supaya kabeh iki iso manunggal tetunggalan sayuk rukun rukancane. Ya Mas, ya Mas wijarane. Tekan nyinden barang malah. Ngono lho, Pak. Ha iya, iya. Apik to, Le. Lah terus saiki bapak tok jak rene iki jane arep ngopo? Nyuwun donga, Pak. Oh iya. Sing jeneng anak nek duwe karepan tanpa dongane wong tuwa, mbok nganti sirah dienggo sikil nek nganti kelakon. Mergo wong tuwa iki tumrap aku Gusti Allah katon. Bener. Bapak iki tangan tengene sing gawe urip. Nek bapak ora paring pangestu, arep aku menggebu-gebu tidak akan berlaku. Weh. Iso u kabeh ta, Tru? Heeh, pinter. Ngono lho. Dadi aku bapak rawuh tak suwuni pangestu. Angka loro, kakang-kakangku ya tak jaluki pangestu mergo kakang-kakangku kuwi tumrap aku iblis katon. Setan tenan. Bapak iki di pihak yang baik. Nyuwun tiga Mas kagem bapak kula. Ra urung dijalukke panitia. Sing gedhe pangapuramu Pak, gulaku entek. Weh. Ya wis ora apa-apa ora. Tak suwunke panitia ya, Pak. Engko diwakilke dalange sik mangan. Wah iya wis ora apa. Ora apa-apa dole. Ngono lho. Nyuwun pangestu lan aku nyuwun karo bapak supaya sak suwene iki bapak nunggoni karo aku. Mergo kekuatan sing paling luar biasa tumraping Bagong ki mung Bapak Semar. Syukur nek kowe isih percaya karo aku. Lah kok arep kon percaya karo sapa? Wong bapak ki bapakku. Iya, iya. Ngono. Sak ngendikane bapak arep tak estoke. Sak dawuhe bapak arep tak estoke. Aku tok kon ngopo, Pak? Biyen dek jaman pertama aku nyalon dukuh Pringapus, tok kon kungkum. Heeh. Aku ya nglakoni 40 dina 40 bengi. Kowe dawuh karo aku, wong prihatin ki ora njaluk karo sing bau reksa. Wong prihatin ki ora njaluk karo sing tunggu kali, karo sing tunggu guwa. Ning golek papan sing sepo, sepi sepen kuwi supaya eling karo kelakuane sing biyen, resik jiwa lan batine. Aja nganti tumindak dosa, nyuwun pangapura marang ngersaning Gusti lan nyuwun supaya diilangi dosa-dosane. Sarana awake dhewe nglarani awake dhewe satata wong papa utawa sebut tapa. Wah. Kok mletik ya. Ha iya. Iso ngartekke kaya ngono kuwi. Wong ki anggere cegah dahar, cegah guling, ora maem, ora turu. Kuwi ora kok piye-piye, ning ngrasake wong sing sengsara uripe, kadang kala mangan wae ngrekoso, turu wae ra iso. Lah awake dhewe kudu iso nirokke lelakone wong sing sengsara kaya ngono kuwi disebut tapa. Heeh. Neng kali lakoni wiritan. Iya. Ha ta, Pak? Heeh. Terus aku dikon Petruk kon ngebleng ning jero kamar. 40 dina 40 bengi. Kuat gong kowe kae? Kuat, lulus. Edian. Ampuh kowe. Heeh. Dhewe karo bojoku. Wah. Aku ngebleng bojoku mbligung. Lah wis ora ana empere kaya ngene iki. Ora pas kok ya. Ora ana kegiatan ning jero. Tingak-tingu arep ngapa iki? Iya, terus ya meng gareng sing kurang ajar. Lah piye to? Sing terakhir aku kon turu ning sarean. Sareane siji. Heeh. Ale turu ning sarean kene iki sarean leluhur. Tak turoni 3 dina. Heeh. Bareng tak genahke juru kuncine iki meng sarean genjik. Wah. Mula kok blas ora ngrimpeni. Arep tak apusi setan ora. Ning aku nganu, Pak. Piye piye? Aku jane ya arep matur karo bapak. Heeh. Arep matur apa? Sasuwene aku ki entuk mandat saka rakyat. Heeh. Nek pancen aku ki arep kepilih meneh mergo aku ora ndek mungsuh. Iya. Iki ana sasmitaning dewa, Pak. Sasmita dewa sing tok tampa. Metu marganing pasumpenan. Siji, aku iso kelakon yen to aku kudu disarati dusunku iki kudu dipendhemi utawa ditumbali pelem pertangga jiwa. Kuwi jane nang endi to Pak golek? Karo jambu Dipa Nirmala. Sing angka 2 ana dewa sing menehi sasmita. Bagong, nek kowe kepilih meneh, sok nek syukuran kudu wayangan meneh. Ki masyarakate do guyu to? Setuju ta? Provokator kuwi jenenge. Njur sing ditanding kok masyarakate. Amen ra apa-apa nek ora ngono ndak ora sida. Ah iya iya. Ha kuwi mertangga jiwa jambu Dipa Nirmala iki jane cah sapa to, Pak? Ya ora bab sing gampang. Ning kuwi bab sing angel sebab kuwi ora ana tukule ning jagat. Lho. Tukule nang ndi, Pak? Heh, malah mertangga. Rasa nganggo, heh ta? Marai arep watok aku iki. Ya Semar iki pancen ngene iki. Ngandel ora? Sing jeleng jeneng. Kok jeleng ora? Eh, Semar iki ya entuk kleru. Wong MC-ne mau ya kleru. Harmoni mugi-mugi kok mugi-mudi. Mergo ketrikel ilate. Nah, mesti kleru mugi-mudi. Wis kebacut seru. Ha iya. Kowe tak omongi ya, pelem pertangga jiwa, jambu Dipa Nirmala kuwi cukule ora ning jagat. Temu ndi, Pak? Kuwi ning kayangan. Wah, lah mula tak golek ning pasar buah kok ora ana. Anggere bakul tak takoni tumbas pelem pertangga jiwa, mboten nonton jambu Dipa Nirmala, mboten nonton sak pasar Kempot tak goleki ora ana. Ah, lah kuwi sing angel ning kono kuwi. Sing angel ning kono kuwi. Heeh. Sebab kuwi sing duwe dewa, tur kuwi pangdaharaning para dewa. Mula dewa ki ora dahar ing dami, daharane saben dina ya pelem pertangga jiwa jambu Dipa Nirmala unjukane tirta amerta. Kuwi dewa. Ha saiki tak takoni kowe, Pak. Nek kowe ora iso njawab, aku le nyebut bapak cukup tekan semene, Mir. Waduh kok balik meneh. Kok njur mir meneh. Wis ben ra apa-apa. Piye, piye? Aku tak takon, kondang wong dusun Pringapus kene do ngandhake. Bagong wae pengarepe, Bagong wae pemimpine. Mergo kae anak Semar, Semar iki dewa. Asline heeh ora, Pak? Pak, asline kowe dewa apa ora? Apa mung gedhe tur dawa tok? Ora dewa asli. Tak omongi kuwi mbiyen crita mbiyen. Nek wong sing percaya ya monggo, nek ora aku ya ora apa-apa. Ha iki sing takon anakmu e. Anakmu kudu ngerti kenyataane. Nek nganti anakmu ditakoni masyarakat, Pak Bagong, napa sampeyan niku anak dewa? Apa aku muni ya mbuh ngono. Engko dikira aku ki wong ora tanggung jawab. Ora iso menehi wangsulan sing iso gawe marem para kawulaku. Nek heeh ya heeh, Pak. Nek ora ya ora. Kuwi mbiyen. Mbiyen kapan? Terus saiki kowe isih dewa apa udu? Mbiyen ala gareng pun sampean mang jujur mawon, Pak. Mungkin ndak malah Bagong muring-muring pun. Sampean ngerti watake Bagong dingendikake mawon. Nek blegere pancen Semar ning sing lenggah eneng kene wedan. Oh berarti sok nguntal kursi ya, Pak. Kok eneng sing lenggah nang kene iki? Ah, kusike to cah bagus. Sing lenggah ning singasana adi kuwi Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki sapa? Ismaya kuwi kakange Bathara Guru. Berarti bener. Kawula nek do omong Bagong ki aja sepelekke arep wong kaya ngono kae cah pinter ming ora ketok mergo kae anak dewa, anake Sang Hyang Ismaya sing menjalma dadi titah swantah. Wah, seneng aku, Pak. Dadi ternyata asli to, Pak. Aku lagi ngerti mbuktekke nyatake matur dhewe karo bapak ya bengi iki lho, Pak. Iya, pancen bener. Ning kuwi rak wis mangabad-abad kepungkur. Nek aku dunekke dewa aku moh wong jejerku ki mung menungsa. Aku moh nek dunekke dewa. Ning sampeyan asline tetep dewa. Ya dewa ya dewa ning dewa sing kon mudhun ana ing jagat dadi titah swantah. Kok iso? Nek kowe upama urip ning kayangan rak aku barang ki melu sugih to, Pak. Ora kere kaya ngene. Siji pesti loro jodo telu tibaning wahyu kuwi sing ngatur sing kuwasa. Pestine Semar kudu urip ning donya. Nek jane aku ya ora karep ning gandeng wis dipesthekke ya wis kepiye meneh. Ha sebabe apa to, Pak? Weh, nek tak critake engko ndak dawa. Ora apa-apa. Santai wae to. Mbiyen aku kuwi kakangne Bathara Guru, bapak kuwi Sang Hyang Tunggal. Oh, ora ndek dulur, ora. Sang Hyang Tunggal ki nalika semana garwane nglairake wujute endhog. Waduh. Endhog? Heeh. Banyak apa bebek? Wis wujud endhog ngono wae. Lah, endhog mau lahir dadi bocah telu. Kulite dadi Tejamaya, putihane dadi Ismaya, kuningane dadi Manikmaya. Wong telu kuwi sing paling ora rukun dhewe ming si Manikmaya, sing ragil senengane meri karo kakang-kakangne Ismaya ro Tejamaya. Nganti sawijining dina aku kuwi lagi regejegan karo Kakang Tejamaya. Istilahe gelut. Masalahe rasa takon perkarane. Kalodhangan kuwi digunakake karo si Manikmaya nggo wadul karo bapakne Sang Hyang Tunggal Rama. Kakang Ismaya Kakang Tejamaya sami panca bakah, sami peperangan amargi sami rebat kepingin dados dewaning para dewa. Ning jane ora, ning merga Manikmaya kuwi sing jane kepingin dadi dewa, terus aku didakwa kaya ngono karo si Manikmaya. Rama Pukulun duka. Wedane. Apa ya critane? Heeh. Terus Rama Pukulun duka didangu Tejamaya Ismaya kok ngono pakartimu kok kepingin nyahak wenanging wong tuwa. Tejamaya nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon tak dadekke dewa. Ismaya nek kowe iso nguntal pagering gunung jagat sisih wetan kowe tak dadekke dewa. Pakdhemu Tejamaya cangkeme nganti dijembar-jembarke nganti suwek. Mula cangkeme Togog kakangku kae kepleh-kepleh. Dadi rusak awake. Aku nganggo igo. Oh, gunung mau tak serot. Sawetara saperangan mlebu nang wetengku, mula wetengku jembling kaya ngene iki. Isine gunung. Separoe ora ana, gragas. Aku ngonceki critamu mau ana bab sing apik sing tak cekeli, Pak. Piye? Sing jeneng wong ndek gegayuhan kuwi nek ora ngukur karo kekuatane, kuwi mesti ngrusak karo ragane, ngrusak karo batine dhewe. Ya kuwi bapak kuwi. Iya, mula aku keluputan terus didukke ning jagat kene. Lah saiki ngene, Pak. Piye? Aku nek njaluk tulung piye, Pak? Njaluk tulung apa? Gandeng bapak ki wis tepung karo wong kayangan. Bapak ki wis apal karo panitia kayangan. Heeh, terus bapak munggah ning kayangan nyuwuna pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Lah. Iki piye iki? Gelem ora? Kowe nyetujoni aku dadi pimpinan meneh ora? Nek sampean ora gelem, berarti sampean arep menjatuhkan aku di depan masyarakatku. Itu mengino. Mangino. Tegese aku wis tok elek-elek. Nek bapak iso gayuh, berarti bapak kuwi pancen lahir batin nggone mbantu karo anakmu Bagong. Ngono wae. Lho gareng piye iki? Ah monggo kersane bapak pripun? Petruk piye? Kula ya ora ngerti. Pun rasa taren-taren. Gek cekat-cekat menyang iki ana uang transport 20.000. 20.000 tekan ngendi, Gong? Tekan kayangan kok 20.000. Pripun, Pak? Nek upama aku rasa munggah ning kayangan piye? Lah terus? Adikku gurue tak undange mrene. Weh, lah iki iki ngetoke keterampilan kesektene bapak. Coba. Guru kon mrene ning aja sak murite lho nang ngebabaki. Gurune tok wae. Iya, iya. Gurune tok. Heeh. Engko ndak ngebabahi aku malah kewuan le nyuguh aku. Iya. Tak matek aji ya Bagong, matek aji pameling. Bathara Guru men tekan ana ing kene. Kowe matura dhewe sakarepmu. Entuk karo orane ya sakarepmu, aku ming sak derma nglantarake. Nggih, Pak, ngestoke dawuh. Ki kono wong malak. Malak piye? Kancane tangane loro kok papat dhewe. Ki nek adus suwe tenan iki ngosoki kelek papat. Lingguh ngisor. Heh? Kuwi Bathara Guru. Lho, kok ora nggo stop map? Bathara Guru. Ayo lingguh ngisor. Nggih, nggih, Pak. Waduh, rawuh tenan. Nuwun nggih, Pak. Iya, iya. Oh, Mas Tunomo Sidam. Sekaring bawana langgeng, Kakang Ismaya ndangu kalian kula. Sing gedhe pangapuramu. Manikmaya paripaksa kuwi tak rawuhake ning kene ya merga ana wigati sing bakal tak aturake marang Manikmaya. Kakang Ismaya kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya iya tak tampa pangestuku tampanana. Edian ora basa ya, Pak. Kuwi adhiku kok. Oh iya, Ding. Tejamaya, Ismaya, Ismanta. Us. Sapa? Manikmaya, Manikmaya. Oh lah. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Ya ya nala garing ingsun tampa. Ora liwat pangestu ingsun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasan-kusan. Reng ora methingkring. Oh iya lali aku orang. So saking kamitenggengen weruh busanane pukulun Bathara Guru ting glebyar ora karu-karuan. Pukulun bekti kula kunjuk. Ya ya Petruk ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Pikulon, pikulun. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Iya ya Bagong ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Lah menika ngaten pukulun. Estunipun panjenengan rawuh wonten ing pedukuhan kula menika panci kula ingkang nyuwun tulung dhateng Bapak Semar ngrawuhaken pukulun Bathara Guru. Iya Bagong. Ulun boya popo. Apa piye? Ora sembrono engko disotke. Wah, anake Pak D Semar e. Ikan ming adimu santai wae, Pak. Ulan ulun boya. Ulan kok ulun pa ulan? Ha. Wah, aku gan ngece MC-ne mau dadi klera-kleru aku. Kualat tenan aku. Kakang Semar, apa? Wonten menapa? Mangke menawi kula paring pangandikan kaliyan Bagong malah mboten rampung-rampung. Ya ming ana penjaluk sithik saka anakku sing bakal katur marang Manikmaya. Wis ben anakku sing matur dhewe, mengko ndak dikira aku piye-piye. Bathara Guru menawi ngaten inggih Bagong matura. Mekaten Bu Kulun. Kula menika nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa kula. Nelasaken masa bakti kula 2990 19. Mau ya kleru ta, Pak? Heeh. Oh, dadi lurah kok suwe men pirang-pirang abad. 2919 edan tenan. Aku iki wong lahir wis metu wudel, Pak. Apa iya sak ngisore sithik. Dapure ora. Ngaten nggih Bu Kulun? Iya, Bagong. Kula kepengin bangun dusun kula niki. Ning kula niku entuk sasmitaning gaib. Sing nalika semanten kula nglampahi sarinarites sesemek ron Rajamala abebantal bata sarembak. Gayane iki lho. Kowe turu ning tritisan ki tritisan ngendi? Wong tritisan potokne kandang pitik ngono kok. Ha ning dhuwur kandang pitik. Oh. Sing penting nek ning tritisan. Heeh. Entuk sasmitaing gaib. Sasmita, sasmita gaib. Sasmita gaib bilih saged rancak napa sing kula lakoni menawi dusun kula menika dipun tumbali. Ditumbali apa, Bagong? Sepisan ing winastan pelem arum manis. Lah kok wis malik iki piye? Hei. Pelem apa? Arum manis. Ah. Pelem arum manis kok dadak ngrawuhke Bathara. Wis jandeng lali aku. Oh. Wong blokon tenan. Pelem apa, Bagong? Pelem pertangga jiwa. Kalian jambu nganggere muni kluthuk tak bandem. Sandal saka kene. Jambu dipanirmala. Mekaten. Monggo menika cukulipun ngendikanipun Bapak namung wonten ing kayangan Surabaya. Suralaya, Suralaya. Papan pelengganipun Pukulun Bathara Guru. Mila Bapak timilu tumuli. Tumuli ngrawuhaken Bathara Guru rawuh wonten ing Pringapus menika ingkang saderma saperlu saperlu kula aturaken menapa ing dados panuwun kula dhateng Pukulun Bathara Guru supados maringana mboten ketang ingkang pentil. Gong cangkeme kuwi lho sing urung gedhe kuwi lho. Aku iki pikiranmu sing bosok terus. Pelem ki nak cilik pelem pentil. Heeh ya. Ingkang alit waton saged dipun dadosaken tumbal ban wonten ing pedusunan Pringapus mriki kalian jambu dipanirmala Pukulun. Pelem pertangga jiwa setunggal, jambu dipanirmala setunggal, kula petak wonten ing dusun Pringapus. Nyuwun pangapunten menawi kula keladuk ning gandeng menika sampun dados sasmitaing gaib. Mila tetep kedah kula suwun. Menawi kula nyuwun lintu menapa kemawon kula sumadiyakaken. Kula gadah pit Jawa. Menawi kersa badhe ngasta wonten kayangan sumangga ning kudu ditumbaki. Ora ana pit iso mabur. Ayo iki. Menehi ning ora mungkin dadine ora bakal kelakon ora. Ngaten Mbok Ulun, Kakang Semar. Piye? Menapa Bagong menika mboten mriksa menawi pelem Pertangga Jiwa Jambudwipa Nirmala menika daharanipun para Jawata. Wis tak kandhani ning gandeng anak njaluk karo wong tuwa. Ana tetembungan anak polah bapa kudu kepradah. Tur ngene lho Guru. Mbok ya ora kutang ming siji paringana. Wong minggu syarat srana wae. Tukule Jambudwipa Nirmala lan Pelem Pertangga Jiwa ki rak pirang-pirang ning kayangan. Nek ming tok longi siji dienggo anakku, dienggo srana rak ora ora ngelongi kayamu, ora ngelongi agung lan ageng kuncarane asmamu. Mula paringna ya Guru. Aku njaluk kanthi banget wene ana. Wene ana. Mbok nganti aku kudu kepiye sing tak lakoni, aku tetep tak lakoni waton kowe gelem menehake Jambudwipa Nirmala Pelem Pertangga Jiwa. Ung wilahing. Lho kok malah janturan? Kok sik. Ung ilahing. Awik namastu nama cidam. Negari pundi panjang kunjuk. Gong tak bandung sandal cangkemmu lho. Malah janturan kaya arep wayangan ora. Ha ki mau malah ung wilahing. To, ung wilahing. Yuk. Waduh. Malah kena sirahku dhewe. Bayan Bagong ki malati. Wis wenehno. Kakang Semar kula badhe munjuk atur. Piye? Selaminipun kula menika dados dewaning para dewa. Selaminipun kula menika dados nalindraning Jawata, sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kaliyan kula. Namung imanipun wonten titah setunggal ingkang dereng nate nyembah kaliyan kula. Kula kepingin titah menika keparenga sakmangke nyembah dhateng kula. Lan badhe kula paringaken Pelem Pertangga Jiwa lan Jambudwipa Nirmala. Sapa sing ora nyembah karo kowe lan kudu nyembah karo kowe? Mengko wonge kuwi tak paranane. Wonge kuwi tak paranane, tak dawuhi supaya nyembah karo kowe, jer nyembah karo dewaning para dewa kuwi wis sak mestine ingkang dereng nyembah kaliyan kula namung Kakang Semar. Nek pancen kuwi syarate, ha nadan aku kudu nglesot ning ngarepmu, tak lakonane, tak lakonane. Ben apa sing dadi penjangkane anakku iso kelakon. Jangan, Pak. Aja. Bagong, men apa sing tok karepke kelakon, aku sing ora entuk. Aku ora tegel bapak klesotan ning ngarepe Bathara Guru. Bathara Guru kuwi adimu ta? Aja. Wis Pak ora apa-apa. Aku ora diwenehi Jambudwipa Nirmala ora masalah. Kowe ngerti to, aku duwe kepinteran nyolong. Wis rasah njaluk colonge kayangan. Angel sole kayangan kuwi rapet-rapet to kaya apa ngrengsang linggis. Arep babah kaya mbiyen. Ora iso kayangan kok dibabah ki ora iso. Setro, aku mangkel iki rada Andro. Mangkel piye? Wis aku lara ati aku. Karo ngendikane Bathara Guru sing tledhak-tledhok ning bareng tekan pungkasane padha kok nyocok nang rasa. Gong, iki dewa lho. Wis ngerti aku apa ngene bakul bakso. Aja kurang ajar ora sak penakmu dhewe. Wis men. Arep dewa iki nek sak kepenake dhewe bapake kon nyembah. Aku ora entuk. Aku ora mentolo, Tru. Aku jane yo ngrasake lara atiku, Gong. Aku jagat ki dadi paseksen. Nek bapake kakane Bathara Guru, tata krama ya tata krama ning ora kaya ngono kuwi. Nuwun sewu lho pikulan. Pikulun. Pikulun. Kita arep apa, Bagong? Pun kula mboten njaluk Jambudwipa Nirmala, mboten njaluk pelem Dipa Nirmala Jambu Pertangga Jiwa. Lho, kuwalik. Wis men. Wong ya ora bakal entuk barange kok kuwalik mbok men. Lah kok kita malah sajake murina lan panjenengan ulun. Nesu aku. Lho, malah ora basa. Iki bapakku e Pukulun. Kok mung perkara njaluk jambu dipa nirmala, pertangga jiwa kok Semar, Kakang Semar. Jagat iki ana siji wong sing ora gelem nyembah karo aku. Hah? Sapa, Guru? Engko aku tak tekan kono tak aturane nyembah karo kowe. Sing ora gelem nyembah karo kula namung Kakang Semar. Aku ateges secara tidak langsung sampean ki akon bapak nyembah karo sampean. Ha ta? Ha ta? Aku mau nek syarate anake kok kudu ngorbanke harga dirine bapak. Enggak bisa. Aku enggak bisa. Nek carane kaya ngono, alon-alon aku trima mundur wae. Kuwalik. Lagune kuwalik, men ra apal kok sakarepku. Kuwalik ya men aku kuwalik ya nekat kok. Sok delekke kuwalik ben aku ya. Aku ora trima. Ning sampean mang titeni. Sampeyan ora menehi jambu dipa nirmala pertangga jiwa. Aja sambat nek nganti ilang sakwite. Kuwi enak duduk sisan pokoke. Apa jare? Gawe masalah kok gawe masalah karo mantan maling. Sapenake dhewe ora. Gugu karepe dhewe arep piye kowe ha? Lho, kita malah wani karo panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Yen ngono kita ora bakal ulun paringi. Aku ngruda paripeksa. Apa kita wani karo dewa? Sik to, kowe kita-kita kowe kita iki sapa ya? Wah, iki sing ora paham Bagong. Gong kita iki kowe. Tak tonyo modar kowe. Bapak iki jenengke aku ngrekoso dibancaki barang ming diwalik kita. Wangun Bagong karo kita. Kita nek aku nyebut, aku upamane dewa aku nyebut kowe kita. Nek kowe nyebut aku ulun. Ulun piye? Sing ulun sapa? Ulun aku. Jare Bathara Guru. Piye ta iki? Bathara Guru apa ulun? Wis mau diarep ambok rong jam ki ngene iki terus. Ha wong cah ora dong kok dikandhani ora. Iki basa dewa. Oh, beda beda. Nek misale Gong arep endi ngono kuwi, aku nyeluk kita arep endi. Oh, berarti ora, berarti aku ki kita. Iya, heeh. Nek Bathara Guru ki ulun. Heeh. Ha kowe? Aku kita. Ajare kita aku. Sing positif to. Pun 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 mboten ajeng aku mboten ajeng ngomong kula, Pak. Mumet sirah kula. Sabanjure kita kepiye Bagong apa kita bakal tetep bakal njaluk jambu dipa nirmala pramretangga jiwa. Nek purun mboten maringaken kula tetep ngruda paripeksa. Yen ana apa kita wani lan para Jawata. Nek jane mboten. Ning gandeng nuwun sewu niki kebutuhan rakyat. Napa ta sababe kula ngeboti plempertangga jiwa jambu dipa nirmala? Merga niki kebutuhan rakyat Pringapus riki kedukuhan Pringapus. Nek nganti kula ora iso plempertangga jiwa jambu dipa ora entuk, ateges rakyat kula sengsara. Daripada rakyat saya sengsara, lebih baik saya yang harus menjadi apa ya? Korban demi kesejahteraan rakyat. Wah, jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Urung nembang kok wis saweran. Aku mundur alon. Kowe apal kowe, aku sedina nyetel kowe. Oh. Kempol cawet, kempol cawet. Cendol cawet. Kempol cawet, kempol cawet ora. Ibu-ibu lek guyu nganti ora kepoyo malah cilaka. Kula ajeng rebut kita wani karo para Jawata. Sing tak wedeni awamu. Bagong sabar, men. Meneng men. Ora tak peksa ngene iki ora rampung-rampung. Sampeyan ora maringke, kula munggah nang kayangan tak bedol wite. Ben dewa do ngelih kabeh. Ora mangan pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Ulun jabut nyawa kita. Ah, jabutan ora wedi aku. Untu loro tak jabute kok ming nyawa dijabut. Aku wedi ora wedi. Metu njaba ayo, piye? Metu njaba. Weh, lah dewa ngajari ora apik kowe. Hah? Dewa ngajari ora apik. Nek wis sah, wis resmi iki ditokke jero. Ora metu njaba. Oh, kurang ajar kowe ra. Wedi to Bathara Guru karo aku, Pak? Kae iki ora wedi ning kae metu ning pelataran lumpukke dewa-dewa mateni kowe. Waduh. Apa? Domongi kok. Aku padahal ki mau main Gojek e. Dewa kok jak Gojek ki ra iso. Mula aja sok sembrono. Waduh cilaka iki, Tru. Aku dewangi, Tru. Ya. Reng, apa? Aku dewangi ya. Oh, tangane wis cekle ora kon gelut. Ayo ngantri rak ya ora tekan. Oh, ditanono ora ngewangi aku berarti kowe tega karo patiku. Iya ya ya ya, sais-sais aku lho. Kowe ketoke cilik nek gelut trampil e. Heeh. Ngono aku dewangi ya, Reng. Ya ya. Aku dilindungi, kowe pokoke tak dapuk dadi Linmas. Oh iya. Sik Linmas kaya ngene iki sing wedi sapa coba? Linmas kok ting gendiyek-gendiyek ngene. Sing penting getakane kok, Tru. Getakane sempritan sing penting. Ha iya ora. Wis Pak, Bapak rasa kuwatir, tak tanggunge Pak, rasa wedi. Ngono ana apa-apa piye? Ha saya tak takon. Kowe tresna ora karo aku? Aku tresna. Nek kowe tresna, mengko nek Bathara Guru methoke aku arep mateni karo aku. Pethoke ya, Pak. Oh iya, iya. Ya, heeh. Anake Bathara Guru jenenge sapa? Bathara Indra. Sisan kuwi pethokno sisan, Pak. Oh iya, iya. Terus liyane akeh. Penyarian Yamadipati, Mahadewa, Bathara Brahma, Bathara Sambu. Lan sak piturute akeh banget dewa. Oh, njaluk tulung kuwi pethoke sisan ya, Pak. Wah. Coro. Trenggiling. Ngono. Misuwi kok ora wangun to, Gong. Kok mung kewan cilik-cilikan trenggiling ora. Arang-arang. Oh, cacing pita. Ha wis ora serem cacing pita. Tulung ya, Pak. Iya iya, wis kono gak menyang. Hak kowe, aku tak turu dhewe. Engko nek wis dewane lunga aku digugah. Ora kena kaya ngono, kudu tanggung jawab tela bakarane. Enak kuwi. Tanggung perkarane kok enak-enak. Oh, siap. Jagung bakarane, Pak, kok tela bakarane. Nek wis ora gatekke iki aja dibaleni. Senengane kok malah badarke dhewe. Aku karang ya sak ngono kuwi. Nek ora bener ki aku sok ora lega. Aku iki wis rampung iso tak bener ora ya mau. Ora yakin e. Mamet tuan dhisik. Aku tak methukke karo dewa-dewa kae. Ning sing enom-enom pethukno. Nek Bathara Guru sing maju aku sing methukke. Siap ya, Traya? Yo. Truk. Wedange putah. Ya wis ben. Wedang sing endi? Sing tae akeh banget mau lho. Iki tak kira mlayu arep ngabarke apa-apa kok wedange putah. Kesamplo tangan kowe. Piye? Wah, aneh. Aneh piye? Dewa ditanya kok ora kena ya? Dewa ki sekti kok aku ki ya gumun Bathara Penyarian tak arep tak antem. Kok kaya jarak iki rong jangkah kok ora kena. Nek sak kilan ki berarti lembu sekilan. Heeh. Nek rong jangkah ki lembu rong jangkah. Ora ana aji-aji kok lembu rong jangkah. Piye, Gong? Piye? Wis tak andani ngeyel to kowe. Dewa ki angel dikalahke. Arep kowe mampang-mampang anak Semar kae. Ning nyatane kowe ora menang karo dewa. Arep diantem ora tau iso kena awake kaya ana sing namengi. Kaya mung ngantem angin. Aku ya heeh. Yamadipati arep tak jotos raine iki. Tanganku ya ora tekan e. Oh, menggok dhewe tangane. Lho. Reting ora? Reting nabrak cengelmu kowe. Ya ora nesu takoni ngono, aku banyol tok nesoni kowe banyol sak karepe dhewe. Role aku e. Oh iya, iya. Wong liya ora entuk nyaingi aku. Oh iya, iya. Kowe meneng wae pokoke biasa wae iki. Ya. Piye, Gong? Takon, takon Semar aku. Ya. Mir, ah mir meneh. Wis ora apak ning mir men. Iki kesusu iki, Pak. Piye? Aku mau bertanya kepada Bapak. Kok dadi? Heeh, dewa iki ora iso diantem. Dewa iki derajate sak dhuwure menungsa. Dewa iki sembaning menungsa. Mula dheweke ora iso diantem karo menungsa lumrah. Lah terus piye iki lek perang teneh wagu? Kene diajar kene arep ngantem ra iso. Rugi, kene selak modar ra iso bales. Ning sing jeneng apa-apa ki ana kringkiane. Sak pinter-pintere wong ki mesti tau kapusan. Sak bodho-bodhone wong ki mesti duwe penemu sing apik. Lho, kuwi saloka. Nggih. Sak ampuh-ampuhe wong ki mesti eneng keringkiane. Mula dewa kae ya ana keringkiane. Keringkiane apa, Pak? Nek ngantem dewa iki aja nggon sirah, ora bakal kelakon. Ning dodo medun. Ora entuk dodo munggah, ora entuk. Ning dodo medun. Heeh. Mesti keneng. Mesti keneng. Dodo medun. Iya mesti keneng. Mudyar dening aku kowe. Dodo medun, Pak. Heeh. Hah, kakon ya. Kene medun. Heeh. Wis rasa kuwatir. Rang. Truk, dodo medun. Jujuk busine wae, Truk. Ayo. Amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Kowe arep ngopo kowe? Kowe arep ngopo kowe? Mang tutuke le ngantem. Mang tutuke. Sadurunge aku semaput, bales kowe ora kekecek aja dundang nala garing. Ayo, aku walesen. Aku walesen. Reng, apa? Nggon busi. Oh siap. Kono wis lentreke lorone ra jamak-jamak. Bres ngono reng, mati dene aku. Ayo walesen, mati ya. Aduh, aduh, aduh. Modar we. Ayo sambato. Ora bakal kula mundur. Kowe ora mundur tekaning pati. Kowe ora iso ngantem aku, aku iso ngantem karo kowe. Tekaning pati. Truk. Kabulator. Nggon ngendi? Wah, kowe ora paham. Kono kuwi anggere nang banyune ya kono kuwi. Kabulatore kono kuwi keprok sak banter-bantere. Mati dereng aku. Waduh, waduh. Waduh. Wah, ayo Kang ya. Wah. Oi. Ah. Ayo walesen aku. Piye? Walesen aku. Walesen. Kowe iso males karo aku. Iso ndumuk aku, ngantem aku, bumi langit tangkep. Weh, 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 weh. Waduh. Modar. Pecah kula wulu. Mati aku edan. Nala gareng edan. Wah, diantem sak banter-bantere. Waduh. Aduh Rama Wukulun. Pecah kula waduh. Mboten saged mlampah. Waduh. Waduh. Bagong edan. Nganti muni makluk ngono. Aduh. Wah, latala. Ngamuk punggung Suratanta Nirbaya Nirwikara. Panakawan gawe wirangking para dewa. Ces Trisula ora padha tekaning pati aja diundang Bathara Guru leganing ati. Wajah. Wes.